Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kinarya puraning kondo saisining rat sumungkem ring sandhap purbaning kang kawasa Wastu Purnama Sidhem awit kena mastu serat mriwang jagat karana siaran tandha kawisisaning bisana sono sangen awilang wirapa estimasi stantun lampahing butuh jinantur tutur tulut katila tira miting paradya Winur sita ngempem parang skara karo Nyadya tumiying jaman purwa. Wini Sudatra ingkang dina Brahma pinati taming lawat mangket pasan gupita tanmung nending pralambang manggung panggeng panggunggung sang murweng kata. Negaripun tita ingkang kinarya pinuring carita ingkang kemantos kinaya kaeka adi dasa purwa eka wis ngarani sawiji Purwawardining kawitan ingkang pantos kinarupuraning kondo ora kaya daging negara Wirata negara ingkang panjang punjung pasir pawukir gemah ripah loh jai tata twin karta raharja sepira lamun cinengkal dawaning negara amung dawa jajane jembar kukubane dhuwur obore padhang umarane ing ajeng sampun kacarita negara ingkang gemah ripah loh jinawi tembung loh tulus kang sarwa tinandur tansah bisa tuwuh ijo royo-royo bebasan nandur dewek tukul cindhi awah kencana basa ripah murah kang sarwa tinumbas saka prigeling para mongkesma ing negara Wirata papan grasak bisa dadi mawur mahanane raharjaning negara kathah para dagang layar sang ingkang sami layar
wonten negari Wira Angsul Sultan wonten kendhati bebasan datan wonten pringgo bayaning marga. Kathah para kawulalit ingkang gegriya wonten ing negari Wirata tansah ketingal eca maneh datan wonten ingkang tumindak cecengkilan. Senajan ing kono papan Wiyardina ketingal rupak bebasan sambung blandar tumpang talang prandene katon raharja kawontenan negari Wirata. Sinten ta ingkang minangka songsong agung negari Wirata? Dasa namaning Nalendra, dasa sing ngarani Werdining kekasih nama 10. Wenang jejuluk Prabu Matswapati Prabu Durgandana. Kadhep ingkang putra Raden Utara miwah Raden Wiracangka. Putra dalem ing Wirata ingkang minangka dadi agul-aguling negari ing Wirata. Satru bagus warane kasinungan kasudibyan. Pantes dadi kiblating para muda ing kukuban Wirata. Rikala semana wus tumeka titiwanci wong agung keparing-paring pangandika. Ingkang kena pratandha songsong gilap wus mijil saking Daturaya. Sang Hyang Praradya Bala sangsa maju sangsa ngaseng yen sami amara sowan. Yang gumruh swaraning para Wadyabala. Kanca maju, kanca jajari.
sare mangsa kateka Sretinon pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana myang panjerah kang sarwa rukma renggeng manik narawata ana obra prabanya sumirat kenyaring teja keliweran lir lat sisiring dadet wimbuh keganda mrek minget
tebing maruta mandha separan mangambar kungas ya tari sedeng kang siniwa Sang Prabu Durgandana prastis teng dampar kencana asri rengganing busana kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Hyang Bathara Indra Siniwanang Injumaya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika puji syukur kunjuk mring Hyang Agung ingkang tansah paring kawelasan miwah nugraha satemah ambabar katentreman sadurunging jagat raya anakku lananggir utara kanthi harja kulup ngadhep ana ing resaning wong atuwamu utara nampi pangestunipun Kanjeng Rama winantu ing Karaharjan ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten ngandhap pada mawantu-wantu nuwun nuli utara tak tampa pangestuku gage tampanana kulup inggih Gurawalan anggen kulampi kapundi ngantos mugi ndadosaken daya kekyataning manah kula sadangunipun kula ngestu padha wonten nyabyantul dalem Kanjeng Rama Prabu nuwun nuli ya sit utara tak tampa lan prayoga nanggonmu ngadhep ana ing ngersane wong atuwa kulup utara sampun boten kirang prayogi wirat sangka semonoga kanthi raharja jeneng sira ngadhep kulup pangestunipun Kanjeng Rama winantu ing Karahayun ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk ngandhap pada mawantu-wantu nuwun nuli Kanjeng Rama Dewaji iya wirat sangka tak tampa prayoga nanggonmu lungguh wirat sangka putraning ingsun mboten kirang prayogi Kanjeng Rama Dewaji bali marang kowe utara wis sakwentara wektu
aku nampa ature pamanmu ya kadangku Dimas Kencaka ing negara Wirata bakal nganakake adon-adon menungsa ingkang mangka ingkang minangka dadi jago saka Kanoman jagone pamanmu yaiku adikku Raja Mala sing dadi buneking pamikirku jalaran sakukuban negara Wirata kowe miturut seka wawasaningpun Rama ora ana sing timbang marang kadigdayane Raja Mala. Mula kang saka kuwi kurup wis samentara aku utusan marang kadangmu tuwa Seta supaya tak dawuhi golek jago minangka kanggo nimbangi apa sing dikersakake kadangku Dimas Kencaka ning nganti saengga seprene durung ana pekabaran durung ana tanda-tanda yen Seta bali nggawa jago seka kasepuhan. Mula kang saka kuwi nggih. Upama tak sranti nganti pirang-pirang dina. Iki adikku si Kencaka tansah adreng nggone kepingin ngedu adon-adon jago menungsa ya nang kene iki sing dadekake putek mambeng jroning atiku leng-leng ramyaning kang driya riwang condro katawengan sumu ing tias katuritan limot kapiataning rucit rem-reming driya rem-reming driya manawa gegewenging yang wisesa aduh Kanjeng Rama menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula sumusul Kang Mas Seta ngupati wonten pundi jago ingkang saged nimbangi kasudipun Paman Raja Mala utara lungane Seta durung karuan ngendi papan sing dijujuk upama ta kowe goleki leh marep goleki menang ndi Seta iki mau digoleki karo muji wae ora ketemu
Wiwit awan nganti sore digoleki ora ketemu. Inggih. Menapa kula ingkang boten mangertos wonten pundi dunipun Kang Mas Seta? Ora ngono. Ya mergo nggone goleki jago. Kasepuhan ki nganti mlaya bumi banjur tanpa ketandha nggone lunga kadangmu tuwa si Seta. Nggih, mboten dados menapa Rama. Kanjeng Rama kula aturi nyrantos ing biring sak mangke Kang Mas Seta saged nampi nugrahaning Jawata saengga saged wangsul beto sawung saking kasepuhan kagem nimbangi kasudyapinipun Paman Raja Mala. Kukusing dupa kumlun ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sanget hangikipi sang resikaneka putra kang anjuk saking wiyati angya teka mangkon wong agung dereng ngantos purna dereng ngantos nglenggahi tripandurat Triwilangan Rupandurat kedheping netra dereng ngantos tigang kedheping netra sampun kesaru gegering njaba alok lamun ana dayuh sejatine ingkang mancat pancaniti nglongok setinggil binaturata ing negara Wirata ora kaya Raden Seta ingkang wis nglarapaken sawung minangka ngembari kasudhipanipun Raden Rajamala ingkang repepeh Yasota manggih krama.
tata lenggahira dutaning sang Narapati tekaping paseban tandya tumanduk sang Yun mangarsa tanana kang kuciwa raras puji syukur kunjuk ana ngersane Gusti ingkang murbengkat Seta jeneng sira wus ngadhep ana ing ngersaning pun Rama kula padha basuki Seta ih pangestunipun Kanjeng Rama winantu ing karahayun sowan kula wonten ngarsa dalem Kanjeng Diwaji ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk wonten ngandhapada mawantu-wantu nun dori Seta ya tak tampa adreng rasaning atiku selak kepingin banjur kepiye jeneng sira tak utus supaya golek jago supaya njajah desa Milangkori supaya oleh jago sing iso timbang karo pamanmu Raja Mala Seta sewu lepat nyuwun ageng samudra pangangsama Kanjeng Rama anggen kula ngupadi bebasan njajah desa Milangkori kula saged manggihaken nem-neman utawi pawongan ing sagah minangka dados sawung wonten ing Kanjeng Rama namung menika laris saking pejagalan oh ngono lah banjur wis tok kanthi ana ing mburimu inggih menika larenipun pramila Kanjeng Rama kula aturi ndangu piyambak wonten lare ingkang kula larapaken wonten ngersanipun Kanjeng Diwaji oh iya Seta mengko tak purbane mengko to dhisik bocah bagus bocah gagah apa bener kowe bocah saka Pejagalan wah iya aku bocah saka Pejagalan lho aku iki ratu sinembah para kawula kowe ora lungguh ora dadi ngopo nek ora basa karo ratu aku ki sinembah para kawula sak negara Wirata lah kok kowe bocah Pejagalan ora basa karo aku ki banjur ketemu pirang perkara wah aja meneh ming kowe bapakku ora tak basani mbahku ora tak basani kowe ora nyembah karo aku ora padha-padha menungso kok disembah aku gelem nyembah ming karo sing nguripi aku karo sing gawe urip menungso disembah ya mati ora disembah ya mati sing tak sembah ming sing nguripi menungso ya kuwi Gusti kang lar jagat wela cangkrungokke pengajian bocah iki
Ya. Ora dadi ngopo lah kok dadi kita bocah srugal-srugol nih kok tinemune rada mentes. Sak karepmu. Ora aku tak takon jenengmu sapa? Aku Jagal Bilowo. Bapakku ngene jeneng karo aku Jagal Bilowo. Oh, Jagal Bilowo. Bapakmu sapa? Jagal Welekas. Mbahmu Jagal Wedhus. Wah, aku ra kelingot takoni mbahne barang. Ya ora apa-apa. Bocah kok ketole dosa kau temen. Apa kowe ngerti tak timbali ana ing negara Wirata? Ora. Aku manut karo Raden Seta. Kowe bakal tak dadekake jago ana ing negara Wirata. Bakal tak du karo senopati saka Kadipaten Kincakapura. Kowe wani apa ora? Wani. Ora ana sing tak wedeni. Dewa pisan tak wedeni. Janji bener. Aku ro kowe ya wani. Lho. Aku barang diwaneni. Bilowo. Aku bakal nganokake adon-adon menungso. Mangko dhisik. Adu jago wae ora oleh kok adu menungso. Kowe kepetung maksiat. Ora kena. Lho, ngene nggih. Adon-adon menungso iki ora kok kanggo gawe ngabutuhan kaya muji barang kuwi ora. Nek ngabutuhan ki ana gonggong, ana ndelem, kuwi ngabutuhan. Kuwi wis ora dikeparengake. Wah. Aja omong sing kaya ngono. Aku ora pengalaman bab kuwi. Ya. Aku saguh dadi jagomu. Janji tumuju marang kebecikan. Iya. Aku ngerti glagate adikku si Kincaka. Nggone bakal nganakake adon-adon menungso iku bakal kanggo pawadan. Njungkeng marang kawibawaning sun. Tegese sapa sing menang ana ing adon-adon iki sing ditatokake negara. Wah. Yo marai judi. Ora ngono. Iki padha wae karo njaga katentreming negara. Yen kowe saguh mula kang saka kuwi rasah kesuwen. Seta iki banjur larapno ana ing blabar kawat janget cinencang. Jalaran pamanmu Kincaka wis rada sakwuntara anggone nunggu ana ing blabar kawat janget cinencang mengko ndak kurang prayoga. Yen mekaten kula nyuwun tambahing pangestu. Yen ngono aku njaluk pamit. Iya sing ati-ati nggih.
Uttara Wirajangka kula Rama iki wis ana trontong-trontong pepadang kakangmu Seta wis antuk jago ya senajan to sing dadi jago nemu katon jenggureng ning sajak kaya mitayani ning welingipun bapa ya nggih negara Wirata jaganan katentremane aja kanggo gawe ngabutuhan wis kaya sing diaturake Bilawa ing mongarep ngabutuhan niku tembunge maksiat rak ngono to nek alit-alitan pripun ora kena alit-alitan kae mengko saya gedhe saya panas saya gedhe adatipun mekaten anggere panas njur gedhe lho ora cok kok ngono kuwi panas gedhe ingkang ageng menika tataanipun oh iya ya aku sing ngerti mula kang saka kuwi pasuwanan kaya wis ora ana dawuh meneh mula bodho ing pasuwanan ingsun bakal kundur ning kedaton nyuwun marang kersane Gusti ingkang murbeng dat supaya negara Wirata enggal pinaringan pepadang yen ngoten kula tansah yen ngaten tansah ngestaken dawuh to purna sabdaning nata ngagung nglenggahi sabda Brahmana Raja sabda pangucap Brahmana pendhita ratu wis ngarani senajan seklimah tembung manjing rasa namung Nalindra seklimah ngendika tansah wrata tiyang sak negara Arsa Kondara ngeratun jelek medhak saking dampar kencana kairing sangyaning para mbanceki lamun kacandra pindha dewa kairing widodari kayangan candrane
Oh